Bye. Ditonton sampai selesai ya. Halo kanca-kanca kabeh. Sugeng rawuh ing podcast awak dhewe dina iki. Bareng aku Jessica, Aku Vita. Lan aku Kelvin. dina iki awak dhewe arep bahas salah sawijining organisasi paling penting nang sekolah, yaiku OSIS. Aku yakin akeh siswa ngerti jenenge, ning ora kabeh siswa ngerti cara kerjane. Bener banget, Jess. Kadang awak dhewe mung ndelok OSIS kuwi sibuk banget ngurusi acara iki iku. Neng ora ngerti saktenane kepiye rasane dadi anggota OSIS. Nah, makane awak dhewe dina iki ngundang salah sawijining pangurus OSIS yaiku Nabila. Jadi, kita bakal mulai OSIS langsung saka pangurusé. Halo Nabila. Halo. Sugeng rawuh nang podcast awak dhewe. Matur nuwun wis gelem ngeluangke waktu kanggo ngobrol bareng. Matur suwun wis diajak ngobrol ning podcast iki. Aku seneng banget iso share pengalaman lan cerita soal OSIS. Oke, mulai saka dasare dhisik, sejatine OSIS kuwi apa lan kerjane apa wae? OSIS kuwi organisasi siswa inter sekolah. Tugasnya OSIS kuwi dadi jabatan antar siswa lan sekolah, ngadakake acara lan gawe lingkungan sekolah luwih aktif. OSIS kuwi ora mung soal hiburan, tapi juga soal kepemimpinan lan tanggung jawab. Lah OSIS kuwi isine sapa wae? Siswa biasa bisa melu apa sing pinter wae? Sapa wae bisa melu, ora mung sing pinter akademik. Nanging sing penting duwe rasa tanggung jawab lan kepengin sinau organisasi. Nek pengen gabung, biasane ana seleksi, kaya wawancara lan presentasi program kerja. Wah, menarik. Berarti OSIS kuwi kaya latihan kepemimpinan ya. Tapi nek ra ono OSIS apa sekolah bisa tetep laku kaya biasa? Mesti bisa, ning OSIS membantu gampangake koordinasi antar siswa lan guru. Yen ora ana OSIS, acara-acara sekolah bisa kurang terorganisir lan aspirasi siswa bakal engel disampaikan marang sekolah. Nabila, aku penasaran, rasane dadi anggota OSIS kuwi piye menurutmu? OSIS kuwi luwih nyenengake apa malah nambah beban? Jujur wae, OSIS kuwi nyenengake ning uga akeh tantangane. Aku seneng bisa ketemu wong anyar, sinau kepemimpinan lan ngrasakake pengalaman organisasi. Ning ya kudu siap sibuk rapat terus lan kadang tugas sekolah keteteran. Wah, berarti butuh manajemen waktu sing apik ya. Pernah orang ngrasakake tekanan utawa kesulitan gede pas jadi pengurus OSIS? Pernah, waktu mengadakake acara pentas seni, ana masalah karo sound system lan panitia panik kabeh. Untunge bisa diatasi ning kuwi pengalaman sing nggugah semangat lan ngajari cara tetap tenang ning situasi darurat. Lah piye carane OSIS kerjasama karo sekolah? Kan mesti ora gampang toh. Bener, OSIS kudu rutin rapat karo guru, pembimbing lan kepala sekolah. Kudu bisa komunikasi sing apik lan golek solusi bareng-bareng. Zaman saiki teknologi wis maju, komunikasi gampang lewat media sosial lan aplikasi digital. Nah, pertanyaane, OSIS kuwi penting apa ora? Menurutku tetap penting. OSIS ora mung soal komunikasi, nanging uga pengalaman nyata nan organisasi. Latihan kepemimpinan, kerja tim, lan tanggung jawab kuwi ora bisa diganti mung karo aplikasi digital. Tapi OSIS kuwi kudu adaptasi ya. Mungkin saiki kudu gawe acara digital kaya webinar utawa lomba online supaya tetap relevan. Nah,
OSIS bisa nggawe inovasi supaya tetap menarik kanggo siswa zaman saiki. Mungkin OSIS bisa nggawe konten, media sosial sekolah utawa proyek kreatif liyane. Setuju. OSIS kudu tetep golek cara supaya bermanfaat lan menarik kanggo generasi saiki. Oke kanca-kanca, dina iki awake dhewe wis bahas OSIS saka macem-macem sudut pandang. OSIS kuwi organisasi penting sing duweni peran gede ning sekolah, nanging tetep ana tantangan lan pengorbanane. Bener. Melu OSIS duweni keuntungan lan tantangan dhewe-dhewe. Mula penting kanggo ngerti dhisik tujuan lan kesiapanmu nek pengen gabung. Lan sing paling penting, OSIS ora mung soal ngandani acara, nanging uga soal kepemimpinan, kerjasama, lan komunikasi. Mula nek ana kesempatan melu OSIS, pikirna kanthi matang lan gunakake kesempatan kuwi kanggo ngilmu. Aku mung kepengen nambahake ning kanca-kanca, kepengen melu OSIS, aja wedi nyoba. Pengalaman ning OSIS kuwi berharga banget lan bisa dadi bekal kanggo masa depan. Matur nuwun Nabila wis rawuh ning podcast iki. Semoga OSIS tambah maju lan kegiatannya sukses terus. Oke, matur nuwun kabeh sing wis ngrungokke podcast iki. Semoga gunemane awak dhewe bermanfaat lan bisa nggambarake OSIS saka sudut pandang sing apik. Ketemu meneh ning episode selanjutnya. Matur nuwun kanca-kanca. Iya. Thank you, everyone! Thank you, Elmar! Boom!